Mula kawula sak negara Nglaji kene iki aja nganti nyirik marang dedaharan utawa panganan sing metu saka wulu-wulutu Nglaji Tengara. Inggih, mekaten. Merga nek nganti para kawula iki padha ora seneng karo wulutu sing metu ana ing tanah Nglaji Tengara, terus mangane wae dadak tuku saka kono-kono, tegese dhuwit mau ora kok bali marang negara Nglaji Tengara. Ning dhuwite kawula mau metu saka laladan negara Nglaji Tengara, tegese nyugihke wong Jaban Rangkah, nyenengke wong Jaban Rangkah. Mula gandeng kabeh padha manut marang pernataning praja, negaraku dadi sugih. Ning ora kok aku diwenehi dhuwit saka negara manca ora. Ya merga saka para kawula nggone tansah manut bangun miturut kelawan pernatan negara Nglaji Tengara. Yen kawula Nglaji Tengara kene iki isane gawe tiwul, ya tiwul kuwi wajib dibanggake utawa gawe bombong atine.